Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Presidente Federativa Republik Brasili, Jair Messias Bolsonaro, pagal tumuko ona tanggal 20 Januari tahun 2024 ona ing negara Suriname. Ona Yap International Airport, kepala negara dening negara Brasili, bakal dirawuhi karo pakormatan militer, lan dipapak karo wakil presiden Rony Brunswick, menteri Albert Ramdin dening Buitenlandse Saken, lan menteri defensi Krishna Kumari Mathura, lan lia-liane petugas-petugas dening pemerintah Suriname. Songko perusahaan ono kapar songko institut dining First Lady, songko lio kaya dining warko staff dining institut First Lady, lan dining kapecian songko perusahaan nyuon kanggo sumbangan atas nami First Lady Melissa Santoki Sinaceri. First Lady ngumum ake, perusahaan kudu ngati-hati lan kudu verifikasi disik karo institut sak turungi maringi penjaluan sumbangan. Menteri Albert Ramdin Songko Bibis ditutu ake pitakonan karo CDS, iki unik Bapak Presiden Santoki bakal duweni musyawarah karo sing podo tunggal pelungguan Bolsonaro Songko Negara Brasili lan Irfan Ali Songko Negara Guyana. Pemerintah iki sesambatan kabeh bakal diluhur ake anggone Menteri Ramdin matur. Kutu bakal temuka kolaborasi strategis antarani Suriname, Brasili, lan Guyana. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.